Mus Alaso. Nggih ngaturaken sugeng dalu macange Yulimbo. Ya, sugeng dalu. Nggih, niki sudah lama terpisah nggih. Oh, iya, terakhir di Wonosari ya. Ah, ya. Oh, di anu di Jenar Lor. Jenan Lor. Nah ya itulah. Menika sakniki pripun kabaripun pawartosipun, Pak? Wah, kabare tetep bagus terus kok bisa. Ya nggih, syukur bejo sewu. Ingkang baku pokoke minal aidil wal faidin nggih. Waduh, maksudnya Ya mohon maaf lahir dan batin, Oh, iya. sedaya lelepetan Hei. kula. Lepet-lepet. Lepet-lepet kula kalih panjenengan menika sing jenenge wong tuwa akeh lupute. Sing tuaku pokoke. Sing nom akeh lupute. Nah, ngono. Nggih, Panarpa. Ya, Dek Elisa, sami-sami nggih kula wong nom cok kalau mosok kula wong tuwa cok laduk teng panggung. Iya. Sromol-sromol, srugal-srugul. Nggih. Cok ngebeli wae, najan-najan diangkat ning aku ya tak ngapurani jane kowe luput. Nggih, kula kathah lupute, kula akone. Pak, Piye? niki kula carane mucuki. Mucuki. Heeh. Lah jenengan ajeng ngendika napa matur Pak Narpa mboten? Nggih kula anane ming matur nuwun bengi iki di bel di WA tolong Kang Tuju Mbak Elisa dikancani. Wah siap. Wah seneng aku. Ming Suwun lho, Pak. ngancani mau tak enteni nang buh mirit kono ke ora jedul-jedul tak tinggal. Ning ndi ngebuk? Bro Bro iya. jembatan. Oh, Nek jembatan. cara bumen kene ki nggak tahu. bro Buk, bro bro, bro bro. gili. Wetan gili. Udu bro lho, bro. Ning dudu bro. Nek bro kuwi Berok itu kan munyo. nek bro ki mburimu kuwi bro. Nah, wong ki adewe jejer ngene iki jan kaya juragan karo bature kok. Sing juragan ngene. Juragane, oh, Iki. kono aku bature. Ora Pak Tuju sing Piye? ya wangun iki dhuwur. Hah? Dhuwur carane. Mercon apa piye? Hah? Mercon. Kok mercon? Ah kok dhuwur. Dhuwur. Oh, dhuwur. Iki. Ya karang lambe lu ngono kuwi. Lah iya. Heeh. Iki sowan kene, Pak. Iya. Sing Heeh. bangun derek Mas Mangayu Parno, Bagyo. daleme Mas Parno. Gawe Mas Parno. Pak Suparno. Pak Parno Tuju. aja Suparno, Parno. Mas Parno. Ora nganggo su to? Ora Kae nggo su. sune mau metu sedelok yo ilang dadi Parno. Oh lah nggih Pak Heeh, Parno. Pak Parno. Ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah sampun nimbali gelar wayang wonten mriki. Iya. Siti Bentar apa? Siti Bener. Bentar. Siti Bentar, Kecamatan Mirit, Kabupaten Mirip Kebumen. Kebumen. Wah derek Mangayu Bagyo. Heeh. Terus ndhawuhke putra-putrine mongko sing kabar sing tak rungu ki weton pondok Lirboyo kono. Oh iya ta Pak. Heeh. Mula Mas Parno ki ya rezekine ya banyu mili. Amin. Nang Bandung kono, Ning Bandung apa Jakarta apa ngendi? nang Bandung. Oh, Nek sing tak rung Bandung. Bandung apa Jakarta, Pak? Jakarta. Jakarta napa Jakarta apa Bandung, Pak? Jakarta. Bandung. Bandung. Bandung sing Iya. bener nek Jakarta kleru. Lah. Bandung. Ah nggih. Eta macane. Berarti aku kleru. Bandung toh. Bandung. Heeh. Ya. Wah. Gedong Iki ngene. magrong-magrong nang loro ning gumune Dik, kok ya ora embuh. ora mbuh piye? Raimbu pripun? Hah? Ora muni ora mbuh bojone ngono to. Oh, rasane wis menep nek Mas Parno ki Kene tetep Dik, setia. Mas Parno niku lek nyambut gawe najan ninggalke garwa, ninggalke keluarga, ning seminggu sepisan mesti kondur. Kondor mriki. Heeh, niliki keluarga karo ngecreti. Ngecreti. Yo asile mosok Tegese apa? Ya tegese iki asile ning Bandung kono, ya Iya. to terus digawa mulih diaturke karo garwane. Lah. Nggo nyukupi butuhing keluarga, nggo nyekolake putrane, ngono lho. Oh, carane ngono to. Ngecreti itu bahasanya. Nek basa kene iki ngecreti. Oh, Bu Harni sok dicreti nggih. Oh iya bener. Oh, mboten. Ora mung dicreti dicruti, Bang. Nek kowe ora tau dicreti wong urung duwe bojo. Dereng, urung Lah cret-ceretan. kapan? Ana sing asli. Kapan? kowe. Ya sesuk urung metu jodone kok. Oh. Sesuk aku ra kesusu cret tok. Kok ora kesusu? Iya, ra kesusu aku golek cret dhewe Oh, dulu. golek cret. Heeh. Aku ya ora ngerti bahasane kok ya ngecreti itu. Kok ya ora kepengin ngecret ngono aku le gomen lho. Ya kan tergantung yang namanya jodoh kuwi iki ora ngerti kapan nek golek bojo cepet sak karepe. Ning nek Saiki jodoh angel ya. heeh, sapa wae ya Pak sesuk dadi manten ngono ya kendel-kendel wae. Nek Pamane ya, jodone. pamane. Yo sesuk kawin, berarti udu jodoh ya ming bojo ya. Ya mung bojo, nek nang bojo kok mesti banyak lika-liku kehidupan cret. Cret.
Nah, pisah pegang. Mergo ming kawin tracret gini. Ayo, tapi sing baku kan golek jodoh to, Pak. Bener, Nah, bener. nek jodoh dipiyekne wae ya tetep dadi siji ya kuwi terus selami-laminya. Hitungake mantene kaya ngono dadi jodone ya, Pak. Jodone Ijo. donya akhirat, muga bagya mulya donya akhirate, enggal pinaringan momongan. Ya. Langgeng brayane, Ya. nikah pisan kanggo sak lawase. Ya, tur muga-muga jodone nek dadi jodone tenan ki berkahi Wah, jarene. tenan kok. Ya toh, dadi ketemune engko dadi berkahe saya suwi saya apa lumintu rezekine. Ya, ngar wis cocok sejodohan ki ngono kuwi. Ngertine cocok? Ngertine cocok. Ya, pokoke ora salah pitung. Gak salah petong piye le ngitung? Lho, ya pitung lak warna-warna pitung Jawa. Angger ki para sepuh pini sepuh wis ngarahke ora salah pitung. Ya. Ketemune iki ya wis ketemu becik tur apik, kuwi bakale langgeng. Oh, gitu. Sing baku ngene Mbak Elisa, Nah. ndonga wae. Mas Parno niku piye budaya Budaya. ngaturi bapak kula pun bola-bali saben taun wayangan, saben taun wayangan. Cetha. Terakhir niku bapak kula ngasta wayang golek teng mriki sejarah Kutha Winangun Ngambal. Apa Wayang Kebumen? golek. Wayang Weh, golek. Bat, nah niki berarti memang suka budaya tenan ya. Betul. Namung wayang kulit campur Betul. sari tok kok. Nggih ndedonga ya Dik, muga-muga ora mandeg semene, Ya, taun amin, ngarep amin. wayangan meneh. Nggih. Amin. Lho kutha nimbali kula nggih ngaturi Kang Mas kula Ngambal Mas Among Prasetya Dinugroho niki Kang Mas kula lho Dik nepungke Nggih. selengganing sing Budi to? jajar Oh, sing lah endah. nggih nggih, Mas. Kang Luar Mas kula. biasa. Kang Mas nggih. Mas Berarti Among Prasetyo. Pak D nggih. Pak D ya Kang Mas lho Pak D. Lah kula Ya kalau putrane, jenengan kanthi maksud- Om ngaten nggih niku Pak D ngaten nggih. Lah muni Pak D kok ketok wis sepuh banget aja Kang Mas. Kang Mas. Kowe iku Ya. putrane. Putrane. Apik, heeh. Nggih, Kan ketok menika nom. ngaturaken panglipur mangke sambil lalu sama apa nembang-nembang nggih Pak Nggih, Narto. leres, leres. Kame gegojekan menika kangge ngelipur menika sedaya ingkang rawuh para tamu. Sugeng midhangetaken sugeng amreksani nggih sak sing keca sekocone sawonten-wontenipun nggih ngoten iki. Nggih, nggih. Wis dirapi urung kowe? Rahapi apa? Rapi iki ngresake. Lho iki lho wis gaweke tempe kemul. Tempe. Nek nang kene iki mendoan. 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 Ya. Dadi tempene iki gepeng. Anggere sindeni nyekele nggo tisu. Heeh. Berarti tempene panas. Monggo sing digolek sing anget-anget kaya Kan iki. didamu-damu. Ha ngono. Lah nek tempemu Mbak Alisa, Hah? tempe cara Sulawesi. Sulawesi. Nah, kira-kira Wis. panas apa anyes? Ya wis nyebrang ya kodanan barang. Dadi wis kiyur-kiyur. Anyes yo. Wis kepleh. Kepleh-kepleh. Kowe mau kondo tempe kemul. Ah. Lah bedane tempe kemul tempe wudo piye kok ana muni tempe kemul barang. Nek cara nggonku ora tempe kemul, tempe iki Apa? di nganggo glepung kuwi jenenge tempe balok ngono lho. Crispy. Ya itu kemul aku nggak tahu dapatnya di mana. Orang bilang tempe kemul. Lah kemule nggon sing kuning kuwi kemule. Terigu kuwi ya mungkin ya. Ya mungkin itu. Ora nganggo terigu mulo diarani tempe kemul. Kemul. Lah nek tempe sing wudo. Tempe gimbal. Tempe sing udah biasanya digariti. Hah? Digarit. Garit. Ya. Oh, tempe sing wudo ki Mas tuju digarit-garit. Digarit. Engko warnane coklat itu digoreng coklat. Nek nggonku garite ora akeh iki, ora digarit, garite ming siji. Wah. Cara ngendi? Lho nek cara Purwojonggo ku ngono ku, Oh, garite ming garitnya siji. siji. Berarti digarit ku sing mlethek ku jenenge tempe wudo ya. Ya. Guju kae lho. Nek mung siji kok kurang asen, Pak. Heeh. Ya. Tempe itu ya garitnya ya banyak. Oh, garite sing akeh, men Iya. ora Iki pesep mah yae. ngerembug apa iki ning Lah, iya. iki Lho, kuwi gara-gara- nyenengke pamirsa lho. Ngaturke sungkem yo Nduk Ngaturke kagem sungkem. para kadang setresa budaya para lenggah ingkang sami rawuh kagem Ya. putri sinasa Jawa kersa nenggani Matur wungo. Nggih, sembah nuwun. Tepeh-tepeh menika saged rawuh, saged nunggoni nggih melu Nggih. tirakat menika mugi-mugi pandonga pangajeng-ajeng panjenengan sedaya saged kasembadan. Amin. Katur ketemantan kekalih apa wae dongane. Ya, sing Ya, apik. langgang ya rezekine lancar ya. Ya cepet apa meteng wae. ngono wis. Meteng, Cepet meteng. cepet meteng. Heeh. Ya.
Mbak Elisa. Dawuh. Piyayi mriki Mas Parno kuwi kelangenane yen nyetel YouTube Swargi Masena. Oke. Pas panjenengan diaturi nembangku nek urung mirengke pangkur Semarangan urung lega. Wah, nah Mas Parno. Niki kula nembe serak niku Mak Jange. Oh serak. Nggih, mboten ngantos mengke dugi mboten Oh, nggih. tekan wae, tenang wae. Nek aku percaya mesti tekan wong genah wis kok jenenge wis Kok Sulawesi. percaya wong rung tau ngrasake kok. Loh, Sulawesi, Sulak ki garane iki saka Pronjalin atos. Wesi ki ya saya atos, ning atos tambah atos nyatane suaramu empuk kok. Iya. Wah, tenan kok. Masa atus 100 dadi empuk ya, Pak. Loh, rumus ngandel matematika ki min kali min tetep positif. Oh, ya dijajal wae. Ya jajal. Kok nek ana kurange nggih nyaluk ngapura. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Gonduk diwiwiti pangkur Semarangan. Mingkar mingkur rengu kara Edian ilat Sulawesi kok kaya ngono Mas Tuju. Lah nggih, wah wis luar biasa. Mergo empuk kiyur-kiyur kudanan nyebrang laut bareng tambah enak. Karo ilate bulikku sing ilat Jawa kalah lho. Nggih mboten niki kula nggih sinaune kalih dwija-dwija menika. Nggih. Menika terutama sing nomor sekawan menika. Ah menika dwija kula nggih menika. Nggih leluhur. Telur. Nek leluhur ki wis Bagus modal. ora ayu-ayu. Wong wis urip ngono kok dinekke leluhur. Calon. Cantik-cantik Mbak Husni. Agarono karenan merti Wis ngerti Pak Parno sing ndi? Lah niku kula wonten kan langsung di gerbang sini. Heeh. Terus kula namung Geret. salim-salim. Terus sapa wae tak one, Pak Parno nggih, Pak Parno nggih, matur suwun Pak Parno nggih, Pak Parno nggih ngono. Oh, ngono Tekan kuwi. kono. Jenis Sapa wae tak kono. sebut Pak Parno. Wah, yes. Ngono Tujune kuwi. ora ketemu Mbah Slamet kok. Lah pripun? Mbah Slamet cemplungke jero sarung. Oh nggih. Berjimat. Awas, kurang sithik Mas Tuju teruske. Awas, kurang sithik. Iya. Wis iki nek wis cetha cret. Wis ketok rambute Mas Tuju. Tenan kaya bojoku bayan jerat-jerit kaya ngene iki nih ya ora apik Kok ketok kaya rambute iki. tok. Kaya nek warung lahiran ki Wong gundul kok. awas. Kerucut Lah iya kok ketok rambut. rambute bareng didemok sampluk bojone. Sebabe apa? Anake urung lahir lho, Pak, urung lahir. Jebul salah demok. Ora. Wah, iya kesusu bae kok. Agama. Burung. Sinupa sinukar ta mreh kretarta pakartine ngelmu
Sekors nggih niki wonten masukan saking operator sound kula. Nggih. Niki panggung iki melengkung tinimbang mangke korban power panggung ambruk. Nggih. Powere dawah Nggih. dipun kirangi lenggah mriki utawa sisih wetan mrika Cobi. Nggih. Nggih, Kumpulan nyuwun tulung, Teng Pak. pandemen nggih sembah nuwun rawuhipun pinarak lenggah Nggih. wonten papan sanesipun nggih. Matur nyirang niki rada melengkung panggunge lho. Panggunge rada gawat niku. Mixer power tombok undung ngeten iki mangke nek nganti jeklit Pak. tugel bahaya Nggih. sangat iki. Dikurangi monggo. Nggih. Atas papan Diimbangi. Nggih, sanesipun. tan mawon niki tan Nggih. saged Iki pengetan mriki niki. saged napa ten ngajengan niku nggih. Wetan gampang nika. Niki Napa? mesake mangke Nggih. kuat. Tos sanget lho nek nganti tugel malah bahaya. Monggo. Kang tumrap ning tanah Jawa Agama agama agemeng Nggih, didhawahke napa Manut mancange? Dik Elisa ugi katur Pak Saudi Pucangan bakmi Mbah Usiem saking Kebrek. Nggih mugi hajatipun Mas Parno